Malam ini sangat spesial. Desa Merenget, Kecamatan Maus, Kabupaten Cilacap, niku dipun paringi pangestu dhateng para pemunden. Utamane beliau Pak Dr. Samsul Aulia Rahmat STP MSI, Nongko Bupati Cilacap, dan juga jajaran Forkopimda. Tepuk tangan. Ugi ke sampun rampung wonten lho, Mbak. Anggota DPRD Kabupaten Cilacap, beliau Bapak Sirdi Sakir SIP MSI, dan juga Wakil Ketua DPRD Kabupaten Cilacap dari Partai Golongan Karya. Forkopimda dirambut Pak Samad, Pak Kapolsek, Pak Danwil, Langi, Bapak Babinca, Bapak Babin Kamtipnas, dan juga poro kepala desa Kecamatan Maus. Tepuk tangan dulu. Sampun rawuh matur suwun. Ugi wonten malih pemunden kula yang sangat kula hormati, beliau Bapak Haji Karasiti Zainal Ansori, menika pemundenipun saking Pak Kades. Ugi lumantar Bapak Kasimin manten kaur ing rawuh mriku, Dwi Rama Sandi lan Adimas Dalam Wahyu. Ucapkan terima kasih dulu, Mbak. Ayo bareng-bareng adek-adek. Jadi Mbak Yuni Setiadi bau minangka ketua panitia. Oh, Bapak Yuni Setiadi. Pak Yuni. Nggih, Pak Yuni Setiadi. Nggih. Wonten pangundutan ing Pak Kasimin sambel kemangi. Cocok. Ning dipun garap lenggeran mangke. Nggih. Menika garapane Pak Subur Pramalo campur sareng kasih lenggeran sambel kemangi. Wanito niki. Mbak Wito mau gelang kalunge ora kenak saglungan ya wis ditoke. Oh ya sing penting campur sare ning garapan pertamane ya kene pradatan lho, Mbak. Nggih. Blak blak. Ya. Kaya apa sing garing mengko wis mlebu lagu, lagune digarap campur sare nang klasik lenggeran. Ya. Salji monggo niki baru. Mbak Kasiko dokter baru. Wes satu iki baru. Jangan